Zaman saiki jamane wis murat-marit, akeh cah enom gugu karepe dhewe. Wis ra ngajeni karo wong tuane, anane mung njaluk apa wae butuhe. Pengen motor njaluke mobil, tapi sing larang regane. Nek nyandang koyo sugi-sugi yo dhewe, koyo ora mesakake wong tuane nganti ngecicil nek goleke. Apa meneh saiki wong wedok senengane ndodok nganggo kathok nganti ketok didelok mata mlorok nadyan kuwi ketok. Ayo, ame saru ta we? Kau. Mbok yo ngelingi kowe kuwi wong Jawa kudune ngerti budaya lan welingi wong tuwa. Walah le, mbok marut to le. Aja do sembrono, gak mau marai gelo. Numpak kereta ning Garut, mudhun ning Surabaya, bangun miturut dawuhe wong tuwa. Dalan wis semrawut, akeh wong cilaka, dadya bocah manut, timen urip mulya. Buki. Bondone wong tua kuwi pomen tak entekke lho, buku sithik. Entek. Lah kuwi piye bar tuku mobil anyar kok kuwi? Merek wis merek-merek luar negeri. Rasa do ngiri. Aku wong sugih padane opo? Dasar gemblung bocah ngawur, ra kena diatur kaya tuan takur, uripe meng nguyur. Nek ra kena dikandani, mending kowe bali daripada ning kene tak semet kaya bal voli. Bendina wis tak kandani nganti ilatku keri. Nganti kesel aku ngandani dhek iki. Mbok wis urip sing mandiri. Usaha opo kek? Aku bensin mamane. Lumayan lho kuwi. Boko sithik, dadine oke, ya ta? Ya wis pokok men bangun miturut karo wong tuwa. Ngono. Welingi wong tuwa lho, ya aku ngomongke welingi wong tuwa lho. Ya wis kalah. Wis ya. Wis bae. Numpak kereta ning Garut, mudhun ning Surabaya, bangun miturut dawuhe wong tuwa. Dalan wis semrawut, akeh wong cilaka, dadya bocah manut, timen urip mulya. Numpak kereta ning Garut, mudhun ning Surabaya, bangun miturut dawuhe wong tuwa. Dalan wis semrawut, akeh